Diaturi salam rumiyin nggih. Monggo diatur salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ngaturaken wilujeng siang. Niki jam pira apa? Setengah seprapat. Setengah seprapat. Jam pira Mas wis setengah seprapat? 12.20. Nggowo apa ora timbangane sampean? Jam 12 luwih 20. Oh, ngono. Heeh. Lah enek prapat-prapatan kaya timbangane rumah sakit. Lah kamu kulino bakul lombok kaya. Nggih. Ngaturaken gimana nggih? Menika pengirim saking pundi, Bapak? Saking Leladan Gunung Kidul Yogyakarta. Tebih nggih, Bapak. Alhamdulillah. Wah, niki mau mriki nitih napa, Bapak? Nitih napa, Bapak? Ya numpak mobil, masa numpak turangga apa ya enak. Duh, tak kira nek numpak pesawat ono. Beda mbek awakmu biyen entuk paenggo numpak sikil. Numpak kapal. Lah wong gopek bokoe kok numpak pesawat ngetekno ra. Ngaturaken nggih panuwun panjenenganipun Bapak Kang Bogati pepundhen kula Bapak Sitik sok keluarga. Ingkang sampun kersa nimbali kula sak ngaca lumantar Ibu Pangrenggo Busana kapiji pepundhen kula saking Mbak Yulia Dinata Wedding. Ingkang mijil sakitar singa. Luar biasa Bapak. Yulia Dinata. Heeh. Priyase tanggane dhewe. Sampeyan ora ngerti to ki, Meng? Ngerti piye? Ora ngerti to? Wong aku lho teko kene pas sam. Lho kok sekarang. Ora ngene wong. Masa? Budalmu ya apa? Lah wah subah aku teko. Lah bareng demit to. Aku borongan ki Meng lho Bapak. Ngaturake baru nyungkung jerama sramo jeneng pati kekalih atur donga pangestu. Dongamu piye kanggo manten Mbak manten Mas manten. Dawuhipun Mas sinten menika? Mas Hendri. Tulisannya ulung-ulungan ngono aku kok iso maca. Awakmu gak tau mangan sekolahan kok kok iso. Lah piye aku ngetekne botol sagel untuk wis pecah kabeh. Nek sekolah Mas Hendri. Mas Hendri dalam Mbak Devi didongake. Luar biasa Bapak nggih. Gunung Kidul melorot teko Gunung Lor Gunung Lor. Ini ki matuk Gunung Lor. Bojonegoro. Bojonegoro. Itulah jodoh. Jodone. Heeh, Mas Hendri, kepanggil sama Mbak Devi di mana, Mas? Tangerang. Oh, teman kerja. Anu? Teman kerja. Teman kerja. Heeh, kerjane teng pundi, Mas? Maksudnya teng nopo ngoten? Pabrik kepala Mbak bagian apa Mbak? Tak kira masih sing cetor. Masih kabel bagian gulung. Mbak sing gulung, sing giling, giling kok gulung. Terus sampean bagian apa Bapak? Aku bagian biasane gulung. Korah-korah. Nggih, didongake. Nggih, mugi-mugi dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dua anak cukup ya Mas nggih, lanang wedok gak apa-apa sing penting bahagia. Bahagia. Satu untuk selamanya nggih Mas. Betul sekali. Pernikahan pertama kaya dan terakhir Mas nggih. Aja kaya Pak Ijo iki. Lho kok iso aku mbok elok-eloke. Lah kowe gak ngerti buah-buahan ya kudu entuk plangkringi ngono. Lho mbek aturi nyanyi ya ora apa-apa to. Heeh. Iki ne Bapak sadilu. Piye? Sadilu. Lah ya piye? Heeh. Sing Pakku to. Ceritane iki Pak Sidik iki arepe nanggap toprak, ngono ta? Heeh, ya, berubah ketoprak iki regane larang kok. Jojo. Rono-rono ra iso. Larang. Saiki ketoprak wis 20 juta Pak Sam. 20 juta tekono satu. Saiki, heeh, dicukup jarene Pak kon borong awake dhewe. Oh, kaya ngono. Heeh, ketoprak tengok loro leh. Lah ya toprak. Lah terus jabuane apa iki? Awakmu langsung tak dari nek subrata mingkat apa langsung ngedan ngono ya. Sing edan kowe Pak aku. Ya awakmu mosok panu, panu sebeto edan. Sing edan yo sumintene. Aku suminten. Lho terus sampean? Aku Pakane Subroto. Pak Ela Subrotone sapa iki? Bapak Subroto piye ta kok masalah Subroto? Lah ya nek Pake sampean, Subrotone sapa? Subrotone. Kelo. Tukang foto. Ya apa-apa, Mas. Ora. Alhamdulillah. Ngene iki aku sing seneng lho, Mas. Hati-hati. Cantik ya. Malah pe minggat ning ndi bocah iki? Cah iki minggat ben sak parak-parak. Ya ya wis ora apa-apa. Pak. Piye? Pian janjine anu subuhan kok Pak Suminten iki biasane jenggote dawa. Walah kok wirane letik. Wirane letik jenggote dawa mek mlorok. Enek warok kok ganteng ngene. Ora sumbut joli nek no. Kok joli piye ta? Pengiringe sing joli katon lho, joli katon. Nggih, Pak. Aku nagih janji lho.
nake janji lho pak bila biyen janji karo aku lho anak wedok wis ngatek mongkok kaya ngene kok ora ndandur rak berak ngene ngene tak kandhani Cahayu aku ra selak bakal marang janjiku yen nalika samlo awakmu bakal tak jodhoke marang putraku ya si Subroto nanging mangerteno no Cahayu piye ning Subroto ora gelem tak rabeke marang sliramu katworo tak tundung minggat saiki wis ora ana papan kene piye pak wis tak tundung minggat saka papan kene enek gamblane apa ora ya? Aku telas juret ora enek gamblane nek gosong aku kok. Mas. Mentaraman ya. Piye to? Panaragan ngono lho, Mas. Timbang gak. Ya langsung panaragan gak apa-apa. Deden deden. Pak. Aku nek ra sida rabi terus tak dadi perawan jemburek ra payu. Jemburek piye? Besok tak dongake muga-muga entuk jodoh sing luwe Subroto nek Cahayu ya. Lanjur pianggonmu padi wong buta wis patungmu minggat saka papan kene jare Cahayu. Aku tak rabekno to, Pak. Kok dirabekno kaya medus e? Lah piye? Dirabekke karo sapa? Tukang sote? Mawange urung adus kok. Kaya nang rene urung adus. Pak, aku iso ra iso. Aku kudu nempek Mas Broto. Sabar Nduk Cahayu. Pokoke dongane bo bapak, muga-muga besok sliramu iso pikantuk jodho kang luwi saka Subroto ya Cahayu. Kang dadi rekasing atimu, dadi pantokan sabar sumeh. Mas Broto. Broto kok mbugele ning kene. Aku iso semaput apa ora iki gamblane garing. Akeh to, Mas? Mas! Iki piye nek? Heeh. Langsung reokan ya. Panaragan iso ora ya? Mulane nek jalo lakone disetel sik. Gamblane enak ora kok. Eh. Pak. Ye. Aku tak sida semapot iki. Ora sida semapot iki. Ndok anakku Cahayu. Kali rano-rano yang Subroto wis tak tundung minggat saka papan kene cah. Ma aku wis pokoke mau aku. Ma. Kok iso mah piye to? Ma. Awakmu kudune sing sareh. Duwe nanti kan jembar yo Nduk Cahayu. Ora iso aku wis kadung nyebar undangan. Nek gak Subroto gak gelem. Ma. Liyane Subroto mah. Ma. Kita rabeno karo Kak Ton. Ma, aku bojone wis lima. Subroto iki untune sak gendeng-gendeng. Ora iso wong e gandeng kok. Aku pokoke dadekno ngaten aku dino dino. Ayo. Iya. Ayo kok tak pacai dadake nyanten ya Nduk Cahayu. Heeh. Heeh, dadi nyanten para sing ayu ya Nduk ya. Heeh. Heeh, jatan sing ayu. Heeh. Kok iso malah dikon nyoplok bapak iki piye to? Eh ora pareng kok nyoplokno kalo. Kok aku apesane? Apesane yo ning kono to. Golek ana si Subroto rono parake mau. Mbok menawa kok ketemu. Sirahmu iso dadi jodone ya Cahayu ya. Mas. Mas Broto. Kae lho wong ning kono ya, parane. Yeah.
oke, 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 iso, oke, oke, iso. Golek broto liyane. Mas. Mas. Eh, lho, iki lho. Eh, ya. Eh, ya. Boten. Eh, untune Mas ki apa teh? Iki Mas broto. Oh. Yo.
rasane ni bojone. Foto teng mriku, adik-adik jogete teng dhuwur kene. Ayo munggah, Dok. Iya.